Wis to. Pokoke penak dadi pemusik tanpa bayaran los demen dhewe. Ndak masalah. Tembang tresno. Ngelali kuwi nembang 3 lagu. Teh, nggih. Idep-idep iki wis ora. Bensin tambahi tapi. Tambahi apa wong ora nek dibayar kok ditambahi. Ora usah. Lu nyanyi nembang ora gawe kutang kok dadak jaluk tambah apa ya iso. Tembange. Nggih. Kene iki ora dijenjaluk apa diwenehi. Ora perlu kowe ngomong ngono kleru. Nggih. Ya, napa Mas? Halo, lampu. Kanan kiri. Arep di stop ora dilampuni piye to cacah kene ya. Bersama Omega dan Gendul Silvi Kumalasari dari Desa Purwosari mengaturkan lagu tentang Krishna. Monggo. Kuatke jogete lho.
Senadyan rene mung becek ya ora. Sok ya iya ta.